Aku kok mlayu mau ngapa ya? Asurane gareng karo peno gong mlayu Kang. Mlayu Kang mane modar kowe. Ning aku ora paham masalah iki apa. Aku ya mung waton kesusu mlayu kok. Ning kok Ndara Werkudara kok ngoncet karo aku. Kok ngoyak karo aku ki masalahe piye aku tak ngerti. Iki digenahke Mas. Sampeyan kok ngoyak kula kok mempeng men. Apa? Nun. Kudu manut karo aku. Manut piye? Ora Drupadi bendaramu lunga. Lho nanti Aku ora ngerti. Digoleki ora ketemu. Tumeli aku kandha karo bapakku Durna. Ya guruku. Ora Drupadi iso bali marang Praja Ngamarta. Waton aku ngaturake tumbal. Hah? Drupadi pun dateng negara Ngamarta wonten panjenengan buka tambal ban. Tumbal. Pucek. Oh, krungu tambal ban. Wah, wong edan. Tumbale sapa? Tumbale kowe. Hus. Waton ngendika. Terus saiki dibandingke para Drupadi menika nuwun sewu, Prameswari. Prameswari. Oh, Prameswari. Apa dadi ditumbali karo nyawane bakone sampean duwe nalar apa ora? Didhawuhi Durna bapakku. Durna ki akeh gorohe mbangane nyatane. Nyatane karo aku akeh sing numusi ngendikane mengkare kowe pendelem apa ora? Nek kula ora gelem, Papeksa. nek kula gelem, Tegese kowe tresna karo para Pandhawa. Pandhawa ora tresna karo aku kan tresna karo Pandhawa. Entuk berapa macem? Wah, keduan. Wah, ora nyemplung kali. Langsung apa-apa tak tabraki. Gak kira debok tak tabrak kok ajar. Semang. Harus yang penting selamat pokoknya. Kae sengara wani jegur sekali. Wah, wis iki kok dadi kaya wah. Apa iki numusi anune apa ya impene Semar apa ya? Jadi aku dadi wah, wis ya bener to ya impene aduh. Wah, wis lunga dhewe rande apa-apa rande sangu. Golek dalaning pati wae nek caraku kaya ngene iki ra duwe kanca, ra duwe sedulur. Golek jurang gak nyemplung jurang. Jurang jero. Jurang jugruk. Wanci bedhong bebayane. Nyemplung jurang menciraku entuk padas. Cuti. Percah modar sisan bembangan aku ndareke Ndara Pandhawa ming arep diprenah pati kok golek dalaning pati aku. Tekan dhuwur munggah bukit. Plung meno. Glundung. Silaku entuk watu. Tuak. Pecah. Metu getih. Monggo ora mati. Lara kejet-kejet ora ono sing nulungi. Piye ya? Ora ya. Wis ah. Gak selama lah pikir aku tekan dindi wis nyemplung jurang wae ah. Iki ngarep iki ana jurang.
Wah, tulisannya Bukit Bintang. Patok apa ya sementara engko aku nyemplung Bukit Bintang plung. Glundung. Tiba nang omahe Risa. Apa ya malah ora sida mati mah nggon aku urip. Silakan ta. Malah tambah nyawa. Ha wis ning ora wong omahe Risa ado karo Bukit Bintang kok. Kene nyemplung tak bener ki nggon watu-watu kae mbangane kesuwen urip nang alam padang. Woi yo. Kumikun sing langit kalap-kalap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwul kencang warudayang pak pong bolong kali cedhe sapa sing gawe mula kayangan geger lah kok dadi Bagong golek dalaning pati dadi gara-garane kayangan lah Bagong tangi nger Bagong dewa kok dapusi wong hidupe wis krip-krip kok kayane mati kuwi jenenge wong merem ning ora tawajuh tegese hidupe keder Bagong tangi aja kaya bocah cilik kaya ana suara ya apa iki malaikat dengkelmu iki ayo melek ora ayo melek ulo wala penjenengan siapa penjenengan sinten lah ora ngerti kok penjenengan gayane kaya wong tepung-tepung kae rusane kulino nang pasar kaya wong tepung ben iso silidit wedian ora penjenengan sinten Bu Kulun Kulun bertata-tata walah lam-lam perjiwatan boyo mirah boyo sun permak dadi ndika Bu Kulun ngaturaken sembah bekti kula konjuk Bu Kulun. Iya ulun napa, pangesturun namanono. Kula pundi nggo jimat paripe. Daerah ning kasantosan Bu Kulun. Bu Kulun, piye? Wonten napa panjenengan? Mrepeki kan jasad kula Bu Kulun. Bagong, Nun. Kita aja ngalu. Lho niki kula mboten ngalu kok. Kita nyemplung jurang glundung. Kula pas ke ngisor blethokan Bu Kulun dadi empuk mboten bakal tekaning pati kowe lak trondolo iki dewa dapusi karo titah nggih Bu Kulun niku ana pancingan kados dewa mandhap wonten ing jagat ternyata dewa kepancing Bu Kulun dadi kita ki ora niat mati to lho urip dinikmati kok mati Bu Kulun Pak pancen bedhes tenan kake terus Bu Kulun badhe menapa? Kulun bakal mitulungi karo panjenengan kita. Matur sembah nuwun. Bu Kulun pirsa piyambak. Ndara-ndara kula Pandhawa badhe ndadosaken kula tumbal. Ya, Werkudara terutama. Dewa kok omongane kok basa Indonesia? Bu Kulun saking Cibitung. As. Cibitung dengkulmu mlacat ra. Dewa anu Werkudara sing utama sing bakal mateni kanjeng kita. Iya ta? Nggih Bu Kulun. Anjir kita arep apa? Lho Kulun nyuwun senjata pitulungan Bu Kulun. Kita aja kuwatir. Kita bakal ulun tulungi. Kita rasane dinendi? Nang kene wae. Terus iki engko deloneh ana Nalindra Yaksa sing jeneng Prabu Kala Sereng. Sereng apa sereng? Sereng. Kuwi kalahno. Patenono mengko busanane agemen negarane kita ingkang ngagem serius Bu Kulun iya tenan ini dia si Jali lakon menjanggaku dadi ratu arep males ngudi tuwa
lara wirang atiku karo sing jeneng Plekudara. Iya. Ning pripun anggere kula badhe ngawonaken Rani Jayaksa wong nyatane kula niku wong ora ndek kadigdayan Jaya Kawijayan bola ndek kasekten. Kita ulun paringi wujude pusaka karan kalung robyong. Mekaten Bu Ulun. Iya. Pundi Bu Ulun? Ya tampanana. Duta laruta saking godha sang kula-kula. Yen namutusa sang Sri lho kalau kok kaya ngeten lho menika wonten dusun kula dipun wastani genter nggo nyogok matamu kuwi Ulun ampun emosi Bu Ulun niki genter ning niwas menapa kula nyebut kalung robyong mboten dados menapa kula anggap menika kalung robyong ya salah dadi apa matur sembah nuwun Bu Ulun. Nek ulun tundur makayangan ya. Ditanana. Nek ana buta jeneng Kala Sereng, patenana kuwi engko nglenggahi negarane. Kowe tak kandhani Kala Sereng ki sing ngidra Wara Drupadi. Wedan. Wara Drupadi mengko cantiken dadi bojomu. Serius? Ora tenanan. Ya mung dienggo balekke Wara Drupadi marang negara Ngamarta. Oh nggih Bu Ulun. Kita kuwi abdine. Nggih Bu Ulun. Mengkaten mawon Bu Ulun aturi tindak wonten ing antariksa. Ya. Ulun kondur makayangan ya. Bagong nggih ulun ngatos-atos. Ih, kowe. Kurang ajar kita ya. Ana dewa mabur ning dhuwur kita kok disogok. Sak kayang nganti mak plecuk suarane. Mboten mertes to ulun. Warna-warna wis kundur wae tangane sing apik ora. Dadi srana aku arep mukti ngawibawa Nyakrawanti Mbah Dendra. Sapa sing ketok ratu buta jenenge Prabu Kala Sereng pateni dening Bagong Garing atiku. Sapa iki wong kok wis ngatungke wujude pusaka? Bagong kowe sapa? Kala Sereng. Hah? Kala Sereng. Kala Sereng? Iya. Negaramu? Giri Kadasar. Yakin Kala Sereng? Iya. KTP? Engko nek ngapusi salah wong aku. Atuh Giri Kadasar Prabu Kala Sereng mate dening aku. Motor. Jawang iwang pulun rada kon nganggo sandangane. Lobok kabeh mesti. Gedene ra jamak-jamak. Ra gleleng aku saiki. Wah, wis ukirane krisis kaya lho, piye? Wah. Sugih Bondo Bandung. Kawula Giri Kadasar, Ratu Gustimu tekaning pati. Aku Prabu Kala Sereng. Ya Prabu Patokol Bawursari. Patokol, awas aja kuwale. Patokol Bawursari nglenggah nang Giri Kadasar. Pate we. Inggih sinuwun. Ratumu pateni. Inggih kula sampun ngertos.
Aku sing iso mbedhak negara Giri Kadasar mula aku ing lenggah dampar Giri Kadasar jejuluk Prabu Kalasreng. Ning gandeng Kalasreng ki ratu Gustimu aku mau jenenge padha. Inggih, panjenengan mawi nami as jejuluk sinten? Prabu Pakon anu Patokol Baworsari. Patokol Baworsari. Teh Wonten dawuh. kowe tak utus Tindak pundi? mangkat nang negara Ngamarta. Inggih. Aku bakal nggarwa Dewi Wara Drupadi ning kudu Wayah putri Ngamarta. Lho, sinten malih? Dewi Werkudara. Nuwun sewu. Werkudara menika jaler. Aku lanang wedok gelem. Dewi Werkudara kon tekan kene tak dhawuhe. Menawi boten purun Gawe geger negara Ngamarta. sendika. Wara Drupadi kula wonten dawuh sinuwun piye? Prabu Kalasreng karo aku bagus endi? Sami-sami awonipun. Nek aurane ketok aku to aurane. Inggih. Ketobat sandangane ra kok apik men pirang-pirang nyengkelit keris nyengkelit bendu. Iki nggo mateni mungsuh, iki nggo sambi golek ramban murah-murah. Inggih. Terus kowe sidane gelem karo sapa? Purun dengan Gusti kula Prabu Patokol Baworsari. Asik. Ning aku arep ngijapi karo kowe nek urung entuk garwa nomor 2. Sinten? Dewi Werkudara. Mekaten, heeh. Mula kowe manjing ning akekku kecubung. Inggih. Ingkang pundi? Sing jari manis. Inggih. Tak gawa ning negara Ngamarta mbok menawa pateku ora iso mboyong Werkudara boyonge karo Drupadi. Ngestaken dawuh. Kresna tan tulasa hanyakra ring sang Resi Jahnawi Suta Arjuna wonten maring adhawuh Werkudara suwaning negara Ngastina lha kok tekan dina iki ora bali-bali mampir ngendi kadangmu Jodipati kula piyambak mboten mangertos namung Kakang Mas Jodipati menika menawi sampun sowan dhateng Sukalima biasanipun katrem lenggah sawetawis wonten ing pertapan Sukalima ora kok lah kaya apa Arjuna kok nganti suwe Siadi nggone nyuwun pirsa lan Begawan Durna apa Siadi kampir dhisik marang Sukalima ora lah saka ngendi wah Durna tak takoni Wara Drupadi Mbak Yuku iso bali para negara Ngamarta ning syarate ana nggonku suwe mau mergo golek syarate apa syarate kudu nganggo tumbal lho tumbale sapa aku tak takon wah tumbale sapa wah jare Durna bapakku tumbale Bagong terus Bagong kudu mati lah terus nggon musuhe ora kundur marang negara Ngamarta ki mau suwan ning Karang Kadempel yo terus Bagong wis tak pateni wah ora tak pateni ning sajae wonge nglalu mergo wedi karo aku kowe
kuwi sentosa ning kurang pitung. Ngerti? Kurang pitung piye? Kowe kuwi dedaya, kowe kuwi ampuh. Ning kurang pitung, kurang gelar sarta gulung nganggo nalar sing ganep. Coba to hitungan. Lah kok dadi kowe mentala karo Bagong mung diapusi karo Begawan Durna. Durna ora ngapusi. Ning sagedhakan iki Durna ngapusi. Dasarmu apa Durna ngapusi? Merga Durna kuwi lenggah ana negara Ngastina. Mong Ngastina kuwi siji wae ora ana ingkang seneng karo Pandhawa. Pendak dina ingkang dirembug, mung piye carane mateni para Pandhawa, piye carane gawe cintrakaning para Pandhawa. Mongko mateni Bagong, mateni Panakawan kuwi wis diancam dening Kurawa mataun-taun suwene ning ora kelakon. Lah kok dadi saiki patine salah sawijining Panakawan malah saka Pandhawa dhewe iki kowe iki nalar apa lho? Ana buta sapa? Kula Prapate Kunjara Yaksa. Kunjara Yaksa. Inggih. Wigatine Sowan dhateng negari Ngamarta. iki wis tekan Ngamarta ya mung papane ana ing pagelaran. Kowe matura mengko tak aturake marang Nyai Prabu Darmakusuma. Dipun utus Ratu Gusti kula. Ratu Gustimu sapa? Prabu Pathokol Baworsari. Nglamar putri Ngamarta. Lho. Putri Ngamarta sapa? Naminipun Dewi Werkudara. Sapa? Dewi Werkudara. Kapok ora kowe. Lho gagahe semono kok dianggep wong wadon. Werkudara. Nggih. Ana sing arep nglamar karo kowe dianggep wong wedok jenenge Dewi Werkudara. Wah, cakep e. Janaka wonten dawuh ora samelu-melu lho. Mboten. Wis ben kowe hukumane kakangmu. Hukuman menapa? Lho, iki mau tak jlentreke akeh banget kowe ora mirengke to. Oh inggih kok Prabu ngestaken. Ayo ditonton. Monggo kula dherekaken. Wah. Buta jenun. Kowe medoke Werkudara. Jelek nyawang jagat. Jelek nyawang gelaring rembulan. Wah, Raden Werkudara ayo tak boyong neng negara. Ngiri kadasar didhawuh Prabu Pathokol Baworsari dasmu. Wah! Sembodole dandan metu dira gajul Werkudara kok kalah kowe. Tak dongake muga-muga kecemplung neraka ya teh. Diajeng wah ayune tombau dong nong aku calon guru lakimu Dewi Werkudara. Ratu rupane kaya kadal. Kadal dilat kowe kuwi sayang. Wah, sayang apa? Sayang 150. Diajeng aku Prabu Pathokol Baworsari. Waduh Dewi Werkudara awak-awakmu jan kowe kulino senam ya. Kok awake kencenge ra jama-jama. Wah, cerewet. Aku lanang. Oh, so lanang ya gelem wedok ya gelem. Aku apa-apa gelem aku. Aku ACDC Dewi Werkudara. Wah, pecah ndasmu. Pecahan. Kowe ora iso mecah karo aku sikep tambunge tenan. Edan.
sayangku. Jaluk tulung apa? Wah, aku kalah. Musuh Prabu Pathokol Baworsari. Lah nek kalah ki tegese gelem dirabi. Mo. Gelem mo to wong dadi bojon ratu kok. Wegah, isin aku. Rasake ora kowe saiki kewirangan. Wah, Kawula ngamarta semono kae sing padha nonton nggonmu perang, do keplok-keplok. Mergo wis padha ngerti ento kowe mentala karo Bagong. wah. Ngerti ora? Iya, aku ngerti. Ngakon luput. Aku ngakoni luput. Upama Bagong mengko isih urip kowe gelem njaluk ngapura. Gah. Ya isan wegah kono dirabi karo Prabu. Gah. Oh. Regudara kok lagi iki lho. Jireh iki aku lagi ngerti iki. Ora jireh. Gila aku. Wis kowe nang kene wae. Wah, aku dicedhaki Prabu Pathokol Baworsari. Ora, kowe wis nang kene kok. Tak goleke jago. Ora suwe-suwe. Gelis-gelis. Sadurunge jago kuwi mangkat perang sangonono rasa luputmu marang jago-jagoku iki. Mar, Kula njaluk ngapura. Sing ngempun nggih mpun ngampun terus kaya ngoten. Yo. Arek Apa? Ora gayar engko iki ora nek padang kabeh dincim kapok kowe. wonten dawuh njaluk ngapura. Nyawa e. Nyawane Bagong ya, Tru. Wah, aja nangis, aku tak saya rumangsa kleru. Nggih mpun. Petro. Kula niku seguken. Kowe mau ora ngombe kok ndrani nangis ora. Wah, seni. Njaluk ngapura. Nggih, pun mboten napa-napa. Nala garing karo Petruk dalem ndara. Pripun, Den? Ratu ngamuk kae sampurnakno. Napa kula menang? Wis tak tontonen dhisik. Oh nggih. Ngonane ngamarta pirang-pirang. Iki ana kirek-kikik barang. Kikik dengkulmu melocok. Terus, rene ya. Dong apa cenges? Padake nanggap dagelan kowe, ha. Cenges Ratu Girika Dasar Prabu Pathokol Baworsari. Ingat, ding. Aja kleru, aja pakon Pathokol Baworsari. Kaya ora pangling ya, Tru. Ora nak aku lho. Mbok raine iki ditemplok-temploki wulu kabeh banget ya. Tetep ora pangling aku. Iki sepatuku iki sandalmu ngono kok ketapan. Oh iya ngono kok. Ayo, mungsuhmu aku. Mati jeneng aku samplok. Tubrata ya. Iya.
digulung dening Panakawan kekalih Prabu Pathokol Bawarsari. Ical wujuding Nalindra nggih kathah sare iki Lurah Bagong Sumawana Sang Dyayiwara Drupadi. Wah! Ya, rak tenan ta. Yai Ratu, nggih kasinggihan Koko Prabu. Wonten pundi kok tindakake negari Ngamarta? Cinidra Nalindra inggih kadhasar Prabu Kala Sereng. Nanging Prabu Kala Sereng pejah dening Bagong tumuli kula dipun singitaken. Piye sida gelem ora? Ora Bagong, ya kurang ajar. Wah, wis Mas tuku obat. Aneh-aneh. Bagong ora kurang ajar kae bendaramu kok sida gelem. Bagong. Kowe iki jak omong piyayi kok meneng wae to? Apa mripatmu kowe? Ayo gimandeng mburimu ae. Karepe piye karepe? Terus ke saiki kok piye? Kok. Yo, aku dendam karo Werkudara. Mentol-mentolane arep mateni karo aku. Aku njaluk ngapura. Penak. Men njaluk ngapura. Aku munggah gunung dengkulku lecet-lecet. Kita tukake obat merah entek 350. Kapuhe entek 75. Nek ora ragan ngono iki ora entek aku. Wah, Rai dijoli mengko ndak malah ora prayoga. Dijoli? Yo. Kene ora mung ngomong tok. Rasa ditung. Dadak disuwiri nang jero sak. Terima kasih. Njaluk ngapura. Ora apa-apa padha-padha. Rumangsaku kok anggere dijoli dhuwit kok dur nyawa enting-enting. Ajake ya itu. Aku mengeketan papat ki maksudnya piye? Obat merah 350, kapok 75. Kapok 75 nggo ngapuki ndasmu kowe. Oh ya wis semuanya terima. Oh, aku ya. Bagong senengane kok aneh-aneh. Nggih, sinuwun karang nggih nek mboten ngoten niku. Lah kowe iso dadi ratu barang. Anggalke karang lelakone kok mboten pripun-pripun. Ning kowe iso labu-labet tumraping negara Ngamarta. Nggih. Kowe ngundurke Yai Ratu Wara Drupadi. Nggih. Aja kuwatir mengko Werkudara wis maringi kowe bakal entuk saya akeh saka Yai Prabu Puntadewa. Nggih to? Iya. Niku sing ngomong sinten? Aku sing ngomong. Wah, wis. Jelas ming ora ana nyatane lah. Saiki ming senengane ming anu memberi harapan sih. Kresna iki Kresna ndasmu. Prabu Kresna kok Kresna. Ah salah sampean kok memberi harapan aku ora seneng nek karane ngoten niku. Ya sing baku kowe samet Werkudara sesuk aja kaya ngono. Ya. Yai Wara Drupadi ya tak suwun sing prancetha ngati-ati. Ya. Kinaryasana Bagong iki dadi kaca benggala. Lamun adyan to kowe kuwi kawula cilik nanging ento wis nglakoni lara-lapa. Samengkone undu-unduane mesti bakal apik lan becik. Contone kowe arep dipateni karo Werkudara, kuwi dadi kasutapanmu munggah gunung jegur juran. Nganti kowe entuk kamukten negara nggih kadhasar ora ketampung sak uruping damar sak umuring jagung. Nggih. Iki kinarya tuntunan lan kinarya kaca benggala marang sapa wae ing padha mangerteni oncekane nglakoni iki Bagong. Oh nggih matur sembah nuwun. Werkudara. Nggih. Ayo kabeh manjing telenge kedaton. Wah.